Soalnya aku ora paham ya omonganmu ting pecotot ra karo-karuan lho. Apa pecotot ki piye to? Ting pecotot ra karo-karuan lho. Lah iki iso ade ngene, Pak. Ya ya. Nah, dadi aku le memahami iki rada kesulitan ning ya iso ning ya rada kesulitan mergane ya ting pecotot. Nek pecotot iki kaya sing jemek-jemek, emange lambeku jemek. Lambemu jemek nek do kasar kae lambemu jemek. Iya. Ngono ya. Bajotake saiki Mbak Elisa Orkarus Alaso, monggo Mbak. Yo. Gue nek musuh tak jodohke Elisa malah mesake Japar kuwi di mata-matake malah ngrekoso. Mboten nggih, Pak. Heeh, kuwi ya termasuk mata-matake. Kan nih Mas Fajar Jafar. Kan sebagai contoh. Padha karo bengine iki to. Sapa? Padha karo bengi iki lho. Bengi iki. Bengi iki kan ono tentang iki lho banyuluhan dinas sosial iki kan. Kan Mas Jafar iki sajane salah satu iki apa jenengane PMKS. Penyandang masalah kesejahteraan sosial, salah satu orang yang difabilitas ya. Dadine iki kudune deknen ki sik menerima. Tapi kan delok Mas Jafar iso tekan kene, iso golek duit, iso menafkahi keluargane, berarti dia ora menerima tok, dia tetap berjuang ngono lho Pak. Dadi inspirasi. Iya. Ngono, iki dadine rarti iki mesti ceritane ngopo iki? Acarane iki lho Pak. So, acarane halal bihalal. Halal bihalal, terus apa meneh Pak? Terus Hari Bayangkara. Hari Bayangkara. Terus ya kuwi penyuluhan dinas sosial kuwi. Nggih. Jenengan ngertos mboten niku? Apa nih? Niku PMKS kalih PSKS niku lho. PSK ngerti aku nek PSKS. PSK apa, Pak? PSK ki pesepak bola kompetisi. Oh, pesepak bola kompetisi. Ora iki ceritanya tentang penyandang masalah kesejahteraan sosial. Karo sing siji nek rasalah ki tentang potensi dan sumber kesejahteraan sosial. Jadi nek masyarakat kuwi dituntut sing merasa mampu ki ngewangi sing ra mampu ngono lho. Nek sing PMKS ki sing ra mampu nek rasalah lho iki nek ono sumbere ya mbok menawa iso berbincang-bincang ning kene ya syukur. Iya. Tapi nek rasalah itu kita sebagai misalnya kita merasa punya, kita berarti PSKS itu karena bisa dilakukan oleh orang 18 tahun ke atas. Nah, dia merasa duit luweh ya iso memberi untuk yang PMKS ngono lho. Sing dia merasa tidak saling mampu. Membantu ya. Iya, sing dia iki punya masalah sosial dadine orang duit kakean utang, mbok menawa kowe kakean utang ora, Pak? Kowe golongan ngendi maksudnya? Aku ki golongan ya sok-sok ya utang. Ya kudune sing memberi ngono iki menyadarkan kita. Lah ya bener, kudu ngono kok ya. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Iya. Sing mampu ya memberi yang tidak mampu itu. Nah, misalnya ra mampu secara duit ya paling ora mlebu organisasi masyarakat ya iso lewat tenagane. Ngewangi ngono-ngono kuwi Pak. Dadine iki kita tidak terus meminta terus nek iso nek duwe ya ngenehi sithik rong itik tetep ngenehi. Ngene ceritane ngono. Paham Doro? Paham. Oh iya. Soalnya aku ora paham ya omonganmu ting pecotot ra karo-karuan lho. Apa pecotot ki piye to? Ting pecotot ra karo-karuan lho. Lah iki iso ade ngene, Pak. Ya ya. Nah, dadi aku le memahami iki rada kesulitan ning ya iso ning ya rada kesulitan mergane ya ting pecotot. Nek pecotot iki kaya sing jemek-jemek, emange lambeku jemek. Lambemu jemek nek do kasar kae lambemu jemek. Iya. Ngono ya. Matur. Dadi ki mau ya dititipi saka dinas sosial kon mensosialisasikan tentang dinas sosial mau wis tok aturake. Iya. Ngono ya, Mak. Kaya pengamen-pengamen barang kuwi utawa apa gelandangan-gelandangan kuwi ora entuk saiki ning perapatan-perapatan kuwi ora entuk. Ya, ning pertelon ra apa-apa. Ya. Aja, nah iya kabeh ra entuk, perapatan-pertelon ra entuk. Iya. Kuwi mergo sing menehi karo sing njaluk padha-padha entuk denda. Entuk denda bener. Lah iya. Ora oleh ngene ning dalan-dalan. Nek ngene ning panggung wae nyawer. Malah guyu dhewe. Iya. Oke. Ayo karo nembang Mbak Elisa. Nggih, nembang napa, Pak? Terserah kowe iki
ana sing nyuwun kangen iki lho. Saka kangen. Soto Rejeki. Oh iya. Keluarga Bapak Budi Sutrisno Soto Rejeki, Jalan Panembahan Senopati, Karasan Palbapang Bantul, Ngayu Jakarta. Ya. Kula mboten apal tapi ne ngangge catetan nggih. Kangen Pitung sasi nika to? Hah? Pitung sasi nika to? Ambo. Aku ora tau ngitung kok. Pitung sasi yo men, wulan sasi yo men. Wis arep lair yo men. Iya. Pitung sasi. Nah, dibawani kangene. Nggih. Kangenku tanpa upama mung sliramu kang dadi telenging ati was lawas anggonku ngati-ati lho, nek sing ngandani tatin sok dijlomprongke sak. Ah digawa wae. Nanging hamong leledo neno ngelingono rikala dinaga pungkon sliramu nate ngendika tresno lahir trusing batin. Oh, monggo. Napa, Pak? Boten ketok. Oke? Ya ya. Saka Bapak Budi Sutrisno Soto Rejeki. Ya, besok kon mampir sa. Nggih, sesuk-esuk to, Pak. Nyoto. Oke banget. Sinden kok ming panganan. Ya ora apa-apa kok ya. Nyatane ya mbok menawa Elisa gelem mampir nek ming kelangan sak mangkoke rak ya
ora bakal tuna ya Mak. Wah, pokoke Mbak Elisa iki ya pinter dheweke tanggaping sasmita kon penyuluhan apa jenenge iki dinas sosial ya terus sinau ya matur sembah nuwun modernisasi desa diaturake tembang liyane no ya ibu-ibu waranggono men diaturi supaya jumeneng ya monggo Mbak Orisa Widyasari sing mepet awake dhewe iki ha engko men sinuwun Prabu Patokol Bawarsari men kerenan penggalihe ngono ayo jumeneng kon ngadeg ya nggih ta tumenggung nggih sinuwun ngadeg penonton pirang-pirang nah iki rada mothok aku wis sing begijak-begiji iki sepet nang mripat tuwekan ora sapa iki anak buah kula weh lah nggawa sindan pira kowe 8 sinuwun engko tak sawer aja kuwatir sindanmu sawer siji-siji engko nyelawe wah sinden kok sawerane nyelawe sing ngirit ora boros-boros ekonomis nggih Glena iki Mbak Orisa ya asli saka Piyungan ngono ya Mak aturke apa ngger tetembangan sing kepenak ya monggo nggih nyuwun anu nggih Pak tandha mata tandha mata nggih ya wis tandha mata matane sapa ya wis dibawani tandha mata nembang apa iki tandha mata sing piye kuwi tembange kula nggih mboten ngertos wah nggih ra penak bandem meneh kowe wah jan kejeme ra jamak-jamak ora monggo membani se wis ndek bojo urung iki? Sampun. Oh ya wis. Sampun. Wah, mbaya ngenteni Waradrupadi kok takon ndek bojo urung. Nah iki lho ndek bojo Waradrupadi ra sida. Oh ya nekat banget ra sida. Ganda slowa swira no Rina wengi mangatra tapan montang manting tanjena kang masih rodoh wong bagus bisa gampang temen ambeh ya senadyan to ora nesta sing ketak senadyan
Nganti ra krasa aku. Ngerti-ngerti wis muni sampun, Pak. Iya. Saking penake le ngrasake dadine. Dereng krasa. Durung. Meleh napa, Pak? Mah. Rasa sok aneh-aneh seneng. Iya, wah apik tenan ki mau Mbak Orisa. Dengan lagon Tondo Mata. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Ki aku tak ngunggahke kancaku no. Ya, engko sinambi kalane nganggul iki arep ming piyayi sing cala hina tegese cacat netra ning nek nembang apik. Oh iya. Sapa? Mas Fajar. Ya. Ki tekan dindi ora weruh dalan ning mesti nusul aku lho, nok. Mulai iki tak apresiasi wong iki. Ya. Jafar kok Fajar. Ya aku balik ra apa-apa. Ya. Jafar. Tekan Semarang barang melu nusul numpak motor. Numpak motor bonceng. Nek nang Semarang numpak motor iso tekan Majenang. Iya. Ya bae. Ayo Par, Jafar. Kene Par, Cak Bagus ya. Wah, wis siap ya. Terus. Oh. Jaluk jaluk mic ya. Penontonnya nang kulon. Nggih, kula nuwun. Iki arep piyayi ora weruh ning ya ora ndelok. Ah iya. Ngapunten niki mboten kok mergo siap mboten ning mergo kademen dadi rangkep telu. Oh iya, aku seneng lho Pak, kowe apresiasi piyayi-piyayi sing diparingi raga komplit mripate iso weruh kadang kala moh ndelok wayang. Ning sampeyan iki arep nuwun sewu ora prisa ming tetenguk ning pinggir panggung. Iya. Ngematke sewengi nutuk blas nganti aku medhun barang sok disalami. Nek niki nek ngematke niki kula ralat. Nek kula ngematke terus sing kula nggih ngematke niku gek napa ngono lho. Ayo moto to? Mboten kula mboten gadah moto kok. Lah loro templek kuwi? Ha iki variasi kehidupan. Oh, berarti ora iso ndelokke apa-apa. Mboten. Lah tok kowe cenanangan tekan kene iki ndelok apa? Ngrungokke. Heh? Ngrungokke. Ngrungokke nang omah nyetel streaming ra ya iso to? Saged. Niku apa dadak gendadapan tekan kene? Ah nek enten griya lah mboten saged kelompok kanca-kanca mboten saged ngopi. Enten iki lak nggih. Oh. Iso mampir nang warunge Kang Karlis. Neng angkringan ya. Nah nggih. Ngopi ya. Nggih, men tambah awetno. Dekno nek ngopi nek ban ruput kopi ya. Wah, biar ki apane. Ah niku lha saniki lampun kula kei anu to, tagline teng jenengan. Salam biar. Ya, nembang Pak Japa. Ya. Areng nembang apa? Derek mawon kula. Lho, kok nantang ora? Oh sing sok atau apali apa? Ya. Nggih, ndak do dibedhek nek kula sing anu niku. Ora apa-apa, ya. Satu lagu buat kamu itu anu kok pamecut tumraping piyayi-piyayi sing nuwun sewu ganep panca indriyane ning ora gelem belajar Jawa. Ya. Kersane kan mawon nggih, kersane mboten keplentre-plentre kula tak nyidam sari nggih mawon. Ah, wis ki malah jos. Mboten keplentre-plentre. Duet ora? Duet nggih pareng. Ah, ya milih sing endi? Wah, kula mang pilih kemawon nek kula kan milih dhewe ireng kabeh niki. Aja ya mung tak pancing kok. Aku nek kon milih niku ireng kabeh. Kok milih mesti malah luput. Lane niku. Ya. Monggo nek kula kan pilih Yupras. Aja. Iya. Yuk, ayo Mbak Ika dikancani Mbak Ika. Ayo. Ah, iki tak goleke sing semledot. Iya. Semledot karo ora kowe ya wis biasa wae. Biasa wae. Ya ndek bojo enak. Iya.
Bojone ya nuwun sewu ya tunanetra ya Par ya. Nggih leres. Oh, ya anak-anak. Nggih pangestunipun dipun paringi kalih. Oh, kok iso pas. Ah nggih niku ta kula niku ya gumun kok. Wong padha-padha ra weruh lho. Ah mula padha-padha lan niku lak terus demek-demekan. Halo Mbak Ika. Halo Mas Jafar. Oh iya. Suarane mulai nibo ning kiwaku. Ketok iki. Pas iki pas. Oh iya kok pas ya? Mbuh. Oh iya. Piye Pak? Mek menurut bayanganmu kowe kan anu sak ora-orane kowe nuwun sewu ora perso. Ning mesti diwenehi pengangen-angen sing biasane Gusti iki adil. Angen-angenmu iso pas. Leres. Nek miturut kowe angen-angenmu iki kaya ngapa? Nek pawakane niku lencir, ning perkara kuning kalih mbotene kula mboten ajeng mestani. Nggih pokoke lencir ngoten mawon. Oh, iya nek kuning karo ora tenang. Tinggi badan 153 meter. Ora percaya mangukur dhewe. Bener ora, I? Salah. Oh. 158. Hah? 158. 158 ya karo kanca dhewe ya munggah 5. Wah ya iso bener lho biasane tepat. Iya, nyatane ya iso melu bal-balan barang kok. Iya. Sopo? Japar kuwi melu bal-balan sing digajul wedhus. Nek jenengan dajeng mriksani niku enten teng YouTube ketoprak tunanetra perang baru dimulai niku 2 menit le perang do tindi-tindian niku manggolek iki ya, Mbak. Eneng kok kuwi. Enten. Oh iya. Sing enten alun-alun utaran. Riyen kok kula kirimkan jenengan ten. Nggo bos ajeng garapan kula ngoten niku. Heeh. Pas jenengan ajeng Tengawi atau sing mboten ngantuk. Oh iya. Oh kae to. Nggih. Ah wong ya kurang gawean wong ora weruh kok dadi bola dupak. Anak masih gawean ya mboten melu ngoten nika kok nggih. Sesuk aja sing tukang nendang. Apa? Dadi sing anu, kiper. Wong dadi kiper ki mung merongos tok nunggone tok kae sih. Kok terus merongos. Iya, soalnya balik kan dikai klinthing. Nggih. Ludung-ludung ah. Wedhus barang kan kai klinthing. Ah balik klinthing nek nang lapangan ana wedhus ini wis doyak wedhuse but. Jadi ceritane ngeten iki. Pas pertandingan turnamen Jogja kali Solo. Lah klinthinge yang ngono kae suarane. Niku kan pas bulan niku pun minggir teng cerak gawang, delalah pinggir lapangan enten wedhus dingon. Suarane klinthing padha suarane bal, rumangsane bocah-bocah klinthing-klinthing niku bal-bal siji didupake wong 22. Dadi sidane mboten sepak bola ning sepak wedhus. Oh iya, ya ora apa-apa wis termasuk kegiatan kok. Iya, ngono ya tinggo memper apa jenenge tarjam panca indriya. Ah iya. Ya Pak Wani. Nggih. Duh wong ayu pepujan ning ati karo digandrung. Karo gandrung aku ning kene lho. Oh iya. Ben kaya Pak Seno wingi kene. Lali aku karo gandrung ki lali. Aku nek wis ngene lali. Ning tanganku rawani werna-werna kok ndak mampir ora sak mestine kok ndak ra. Jujur mengakui nek aku. Ning ora apa-apa nek wong kowe ora weruh kok. Ora weruh lak tangan anu. Nah, kene lho. Mesti dimaafkan. Si Ikai bakale maklum wong ora weruh kok. Niku lah nek mboten sengaja. Anak sengaja nggih benten acarane mengki kok ya. Nek mriki memaafkan sing ngomah perang Badar dan iki ngomah ki streaming jenjang. Lho, streaming kok ora ngomah ya ora weruh to? Ora weruh ning kowe suarake tangga kiwa tengen niku lho do ngelu anu ngene iki. Niki bot-bote nyonya kula niku nggih remen kali ringgit panjenengan. Niku nangis-nangis wingi kan masangke wifi men iso streamingan saben bengi to. Wo iya. Kaya ngene rasane wong nandang asmara apa to awakku dhewe Dadi ngonoke barang iki ben ngopo? Lambe turah kene ora dimanfaatke ndak ana ning gunane. Ning ngarep dhewe kok dadak Dhewe. Karang wingi kejepit ning mburi larang. Nggih, lanjut. Iya. Do dewa Jawa
ono mrengwak mami besok kapan katekan jane kowe nek gelem ajar nabuh malah takjak par pengen jendan pengen jane niku oh ya kono kudu iso oke wong jaman biyen jaman bapakku kae duwe pengempul loro uta kabeh kok iya pripun niku wah padu terus nek ngempul kok saged oh sing siji kleru dung ngono sing jejer iki ya ora weruh kok ora weruh matane wong matamu ya ora weruh kok mat wis gayang banget iki ya esuk ajar ya Mas oh siap cecer lan wong ayu umpamakno nahkoda tanpa prau syarat ndadaden bebetri kok jekel mau kok meng syarat ndadat barang lali sosodoro den bebetri nyidam sari as moro ya kaya ngene iki lho kaya ngene iki suaraku diajeng ngono piye kandhane kok malah aku wis kedisian agi arep tak unekke pun jenengan unekke lak ya kula golek ganti ukara oh iya coba kaya karamu kaya nek tau main ketoprak kaya paramu kaya apa coba Deka kula Kang Mas umpamane aku kuwi bisa nyawang lan sliramu ebo bungae rasane atiku diajeng aduh menapa ngaten Kang Mas tenan lahir tulusing batin rasaku kaya mengkono kuwi mau saestu temenan gandeng aku ra iso nyawang sliramu nggih mula ayo nembang bebarangan ra ketang tugelan aku wis lega ngrasake diajeng tugelan dos pundi Kang Mas di paru-paru tegese oh lak ngaten iya waduh aku kalangan ketoprak jaman riyen iku lak iso Azu Kang Mas azu kowe iki ora masul wingi wah mangga ya alingono ukeran samudra norailang memanise dati ati selawase
Nggih, matur suwun jeng. Lah mun joget kok nggih. Injlak Aku arep joget sing luwih apik jane iso ning riku aku karo warga mriki niku. Riku ngapa? Ndak sok tanggap meneh. Oh gayamu ora. Nyawannya tak sangoni nya. Nggih, matur suwun. Alon terus. Aku nek mlaku ngene iki mah wong bar disupiti. Ketok lek ngekeh. Wis, hop, ora tangane maju. Nggih. Kene iki lho. Endi to? Iki kok. Oh niki nggih. Iya, nggih matur sembah nuwun. Aku malah sedayanipun. HP-ne Japar iya modern lho, Nok. Iya, tenan. Dene nek nyeting aku ya iso pas kae iki cah iki piye le nulis. Ngangge swara. Ana swarane to nek dipejet enten. N O. Enten. Niki ngeten. Wah, pamer iki ndelok. Mboten pamer iki kersane sedaya warga presa menawi kita sakmenika saged ngginakaken. 23 20 menit niku wektu HP kula. Oh. Jadi mungkin niki nek dipejet sedaya muni sedaya perintahnya sesuai kalih sing enten jero layar. Oh, berarti kuwi HP khusus untuk tunanetra to? Nek HP-ne umum, cuman mungkin aplikasine niku aplikasi khusus. Oh iya. Nami aplikasine ingkang khusus. Menika menepis propaganda nuwun sewu Pak Seno. Kalau wingi wonten tiang-tiang ingkang mestani kula turene ngangge Facebook Braille. Oh. Menika Facebook Braille menika mboten nonton ingkang wonten Facebook bicara. Oh, dadi iso. Nggih, Facebook menika mungkin saged ngaturaken menapa ingkang wonten sak lebetipun layar menika saged digambarke. Contohnya misalnya enten foto. Foto niku niki foto tiang napa saged digambarke. Foto mungkin berisi dua orang duduk berdiri napa pripun niku mungkin di enten deskripsine. Nggih. Kok kowe kae pripun? Kirim aku foto elek kae. Kae ndelalah kleru kirim. Wis kurang ajar kowe. Kae kleru kirim. Nggih kalih nggih kersane jenengan sinau melih. Sinau dengkulmu melocot kuwi. Lah mbok menawi wong bendalu nyambut damel kesupen barang carane lah. Lambene. Karo kowe mau. Aku nek kowe nek nganu ngarani Det 100 Det 50 ngono iki piye? Saking panjang pendekipun. Oh, eta. Panjang pendekipun. 100 karo 50 ki dawa. Dawa 100. Oh, aten kowe kudu ngapalke pirang-pirang. Ah nggih leres. 20-an. 20-an sak ngandhape 50. Ha iya kowe wis kabeh wong ngerti. Dawa pendek iki mesti do mikir sing ora-ora kok. Dawa cendheke niku lho dadi grafiknya menurun. Saya cilik nominale niku mungkin saya cendhek. Dawane niku 1000 paling cilik dhewe ya. Nggih. Ning 1000 kalih 2000 niku bedane mung sithik banget. Oh, ning kok ya iso bedake. Nggih nek 1000 kalih 2000 nggih pangestunipun rada dereng. Rada kuwur. Ya wis ora apa-apa sing penting atusan. Mung 1000 2000 nggih ngopo. Iya. Wis matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Dideleke mriki. Terus mlaku. Ajek ora menggak-menggok. Kurang ajar pengerawite malah diringi. Buk. Ora ngerti tenane. Ya wis. Ya pancen. Lah iki lho nek aku seneng. Piyayi jasmanine ora komplit tegese diparingi cala hina. Cala hina ki cacat netra. Nek karo kabudayan senenge ra jamak-jamak adoh nggone. Wah tau lho nek nggawa rombongan tunanetra kabeh. Iya. Bali wayangan kiri-tiritan do gandeng-gandengan tongkat ae lho. Nganti tak tawani mobil kuwi, Par, kuwi kancane diumbake mobil kene ya bareng tak terke. Mboten, pun ngenten mawon malah apik kok muni ngono lho. Dadi sing ngarep tongkate
setenon ning pasewakan busana maneka warna Sepak Puspeteng Udana Miang Panjra Sarwa Rukma Ranggeng Manik Nara Narawata Obro Prabanya Kangso Merat Kenyaring Tejo Lalewaran Lir Laji Siring Adit Wimbo Kekanda Mrek Ingin Ati uping Maruta Mando Saparan mangambar pongas
jagat wasesane Ngubathara wayah Bathara jagat Pathe wali sapa kebon Pathe Jaya Kunjara sawise satata nggonku ngadhem nang ngarsaning ingsun padha raja sak praptanira pekenira Patih Jaya Kunjara manira piji ana ing ajengane manira Patih kawula non inggih diwaji sesembahan kula sinuwun Prabu Patokol Bawarsari tansah winanting kabagyan sowan kula tebih saking sambi kula namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diwaji Patih Jaya Pakunjara iya kepiye kabare nggonira ingsun percaya mranata tata rakiting negara ing Parang Kencana Purwamadya lan wusanane aja nganti kaslempit matura marang panjenengane manira Patih menawi paduka dangu bab tata rakiting praja sadaya boten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saka kapti akara luhuring nusa bangsa negaring Parang Kencana medhaipun Pradi Perjurit boten kendhatanganipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanji-wanji praja paduka temping paramuka boten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing abdi remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula dadekake suka marwata suta penggali ing manira ora liwat prayogakna nggonmu ngadhep ana ing manira ya pekenira Patih sampun boten kirang prayogi syukur tatanan para wadyabala Parang Kencana aja nganti ana ing padha sahur manuk jeneng ingsun nedya mbabarake wigatining parepatan Datulaya ing ri kelungguhan samengko iki pekenira Patih inggih sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang saking pernatan paduka sinuwun sedaya badhe mastuti sabda utama paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Patokol Bawarsari dadake suka birawa manira manah ingkang kaya mengkono inggih prayogane nggonmu langgah Patih sampun boten kirang prayogi Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan ing adhamu menapa sinuwun miji dhateng ingkang rayipun Senopati Jaya Sudarga sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Senopati sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara tansah pinanganing kawidadan ring sambi kala sawanipun ingkang abdi pun Jaya Sudarga namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Patokol Bawarsari ingsun tampa gawe bombong tias ingsun Patih Jaya sapa Senopati Jaya Sudarga ora liwat prayogane nggonmu ngadhep ana ngarsaning manira apa Senopati sampun boten kirang prayogi diwaji sembahan kula ya aja kaget kang dadi atinira marmata apa kang dadi wigatine dene jeneng ingsun nganakake perempatan Palbapang perempatan agung dina kelungguhan samengko iki ana ing Datulaya praja ing Parang Kencana aja nganti tumpang sangganira bakal nampa sabdaning manira maradhyage tilingna karnanira kara ana aja nganti duna dungkap panampanira Senopati lan Patih niki malah kumejut raos ing manah kula diweji dene paduka ngapuntenaken pasewakan ingkang benih lan adat ingkang sampun kepareng ambabarna ingkang rayi pun Jaya Sudarga miwahi ngabdi kepatihan pun Jaya Kunjara menika Gusti kula ingkang sinuwun mengkono ya sejati kang pranyata ingsun
ingsun ngrawake para pandemen wayang Ringgit Purwa. Dadi ratu yang tenan. Kata-katane kudu pas ya. Ingsun ngrawake para senopati gegedhuk samaladuk ana ing negara Parangkencana iki sayektine ana bab ingkang bakal ingsun biyawarake marang sira sakabehna. Inggih. Mula aja nganti dina dungkap panampanira. Ingsun keparengake rada cemaket, rada caket nggonira sowan. Senopati Jaya Sudarga lan Patih sapa kok mau jenenge? Jayaku. Jaya Kunjara. Lalen kok ya ora apa-apa. Kene. Dikepara maju mengko tak babari apa to sejatine jene panjenenganing wang nganake pasewakan jroning Datulaya Praja ing Parangkencana. Mekaten Gusti. Ingkang Rai Nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nadyaning abdi kepatihan. Nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Mastuti sabda tama paduka Gusti kula Prabu Pathokol Bawarsaring Parangkencana diweji. Handra ingkang pusita rum. Hasiling samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan sinuwun. Patih Jaya Kunjara wonten dawuh sinuwun. Wis sawetara panjenenganipun ngasta bawat peperintahan negara ing Parangkencana. Sira bisa mangerteni undhakaning para kawula ingkang padha mapan ing Parangkencana. Sing maune ora duwe katon saya rekasa. Mesinipun katon mindhak gesangipun. Sirku karepku muni ngono. Ning penampamu piye? Katon sasaya rekaos diweji. Mula aku ora iso mung karo kita rada maju ndangku salah tampa. Wis ninggalake rasa rekasa. Maksudku ngono. Mekaten. Uripe padha enak kepenak, sandang pangan sarwana. Uripe sarwa kepenak. Apa sing ditandur bisa Tukul ngrembaka wawane, ngrembuyung gegodhongane, wekasan para among tani dedagang layar mbok bakul sinambi wara ora ana ingkang padha kuciwa. Kabeh uripe sarwa mapan lan sarwa kepenak. Mula ora jeneng mokal. Nek negara ing Parangkencana iki diasta dening Prabu sapa? Pathokol Bawarsari. Tepuk tangan.
Panjenengan ingsun kabeh apa-apane sarwa mundhak becik, sarwa mundhak apik. Nayaka-nayaka sing wani ngenggokke dawuhing wang mesti bakal tak copot kelenggahane. Nayaka sing gaweane mres uriping para kawula tak lereni tak lebokke pakunjaran. Aku butuh nayaka-nayaka sing suci lahir lan batine, ora mung cukup suci dalam debu. Inggih. Ning suci lahir lan batine. Inggih. Nindakake perintahing ratu kanthi tuwajo. Merga ngene te. Sentosa-sentosaning negara kuwi ana 3 perkara. Menapa kemawon diuji? Ratune apik, inggih. Nayakane becik, kawulane mesti bakal sumuyut marang pangrahing ratu. Ing ngangka kalih, nayakane apik, nindakake perintahing ratu, ora tau weya marang dawuhing ratu, kuwi mujudake suwijining nayaka sing apik lan iso dadi srana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula. Angka 3. Kawula sing manut pernataning praja. Kuwi ora kok sarana dipeksa, ora. Ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane. Kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa. Mekaten. Monggo parang kencana ki negara wis sing sentosa lahir lan batine. Kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun. Ora ana sing merengkang marang pernataning praja. Ora ana sing tumindak cecengilan, ora ana rasa regejegan, ora ana rasa memungsuhan, kabeh padha sing saya, sing rukun. Inggih. Manunggal tetunggalan ana ing negara parang kencana. Mekaten. Malah kula menika gumun. Nuwun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangreh praja namung sekedhap kemawon. Teka kawontenanipun praja parang kencana kados mekaten indakanipun menika ingkang kinarya dasar menapa sinuwun. Kowe ora perlu ngerti. Iki dasar kang siningit. Sesuk nek kowe dadi ratu bakale tak paringi presa. Jaya Sudarga nek negaramu arep kepengin apik, negaramu kepengin becik, peperintahmu kudu kaya ngene iki. Ngono nek saiki tak jelaske. Wong kowe durung dadi ratu, mengko ndak tumpang soh nggonmu nyekel bawat pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko. Ya, Jaya ya. Inggih. Mekaten sinuwun. Heeh. Ananging inggih. Lek ku dadi ratu ana ing negara parang kencana ki tak rasa-rasake gotang. Liripun kados pundi? Coba nek pancen kowe wong pinter tenan Saudaraku. Kira-kira apa sing kurang menggah ingsun lenggah dampar kepraban ning parang kencana iki kurange apa? Menawi derajat pangkat sampun kasugihan iki sampun kliwat. Bondo donya mboten kirang, lajeng menapa malih ingkang kirang diweji. Wah, kowe ya termasuk goblok. Ora paham maksudku. Inggih, kula dereng mangertos. Pate wonten dawuh. Ngerti ora apa sing kurang? Nggih. Nuwun sewu. Pasuryanipun sinuwun kirang wangun menawi dados nalindra. Bener. Apa to sebabe kabeh do guyu? Merga ora ana ratu sing pareme kaya ngene iki. Ning kowe tak kandhani ya, Pate. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa, tak omongi. Sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa. Apa dumes sing menungsa bagus kuwi entuk kanugrahaning Gusti? Ora. Kadang kala sing elek malah entuk kanugrahaning Gusti, entuk kemenangane saka Gusti, entuk kabejan dadi wong ketrima.